Sapa? Mbak Bella Nadida ngaturke sing nganggo bawa ana akuran ngarani pelok barang yo kena pelok 6 yo kena slendro yo kena jajare iki panjenengane Ki Sabdo Langit ora miak ora ngersake request dadi mung inisiatif dhewe maning kali ora miak ora mbok menawa sing sawerane kuwi lho kowe ben saweran aja semlang kok mengko ora ngerti-ngerti ning HP apa ora ana krising gandeng kowe duwe nomor rekening ngerti ku plunting nomorane aja semlang ayo Mbak Bella ngatur apa Mbak aku ora ngani sing nganggo bawa pelok men kita monggo derek napa bapakne oh Kinanti meno kae bawane oh ya manut karo panjenengane Mbak Bella wae sakit nggih Pak sakit kok ya yo wis menurut wae ora terus leren-leren terus mbondane nyanyi Mas Isna monggo bener ganti lho betul no sebenarnya ganti sanangan wah kowe ganti aku yo ganti ya ganti aku digolek kowe kok kerja mung digolek mbok ora omong kok ya ganti mana melon sopirku mana dia orang aku entah cuma orang kowe tangan saya buka gitu tapi yang pengenalan olah saya kudu nama aku itu sopir kok ora kok tanku kowe senadyan amung sedih oleh saweran nang guru kok karo aku kowe. Boleh aneh-aneh. Nambani Tiba apa nak langgangan ngenteni? Ya siap, monggo lanjut. Aku ngenteni
temenanan nang budal ngene iki dasare yo iki sound system itu dibantu karo panjenengane Mas Agus. Atur nuwun dasare iki di live streaming lumantar channel Sadolange TV karo Putra Jawa sing dipanjenengan karo Mbah Kakung. Nyambut gawe iki seneng iki wektune jan ora krasa ngerti-ngerti jam semene. Ngene iki upama sesuk bengi saya oleh nampa dawuh gek nggo kanca iki ngono aku sing tetep angkat kok. Wis nanggap sapa ya. Neno. Sing alus-alus diaturake terus ya kanthi karo pambutan sing alus-alus lur kambang karo langgan ngenteni wis diaturake saiki sing rada bunyak karmu aku tak coba jajal anak wedok sing niji saka Tlatah Semin Gunung Kidul. Sapa? Mbak. Nah ora tahu sapa ya Mbak. Mbak Afifah. Alifah. Ya Mbak Alifah, aku kok kepengin sing apa bawa sing karyaku tak kira sinden-sinden wis kulino do nembake. Apa bawa lali janine Asmara Dono lali janine iki sinden-sinden lucu, sinden-sinden lucu kok sing nganggo. Kaya apa? Coba aku tak nyuwun panjenengane Mbak Alifah nyoba bawa Asmara Dono lali janine mengko terus dibake lagon lali janine ben sing ndang jaipong ora makan gaji buta. Nah iya dasare yo wis jatah lagu gunjang ngene iki. Yo kaya ngomong apa yo kira-kira iso wis to percaya aku kalau iso wong iki bawaku lali janine iki sapa-sapa wis dengan dina minggu kan kanthi. Coba Pak iso to. Ning terkadang ora ngerti nek kuwi sing gawe bawa karya aku kadang sok ngerti ngono. Iya, coba. Cepet mong lali janjimu neno tak kepen apa aku iki dari duwe lali aku kan. Ana iki jenis apa? Nah, coba ini tilakno sing tok suling kuno. Nah, coba giling-giling. Oh
Nah, kowe iki kendharan gawe wong siap nyambut gawe. Aku wis tak terang dobrak kok. Yuk. Aku wis
dangdut ning Sekusen. Terus saiki kedawe dadi matapan ngomong sak sing jatuh tangane nganti pratali. Ayo ngatali yo serambut bener kandhane karo kula sampul kondang bapak wong kuwi yo asli saka Jawa Barat. Kemudian kuwi asli saka Cibanjur. Jajan Cibanjur kuwi jenenge pengendalian bapak kuwi jenenge Citrasi. Yo iki dadi ciri khas nek wis balang gundang iki kali sing kur-kur nek tak luwih saka buka teluk. Yo karo jane sok tak sangkitane nganggo apa ngono. Yo ibu-ibu sudah siap ngasemik. Truk lan. Nggih. Anane layangan bunyi malam minggu. Dasare udan suci. Nek tetep dadi ndak layangan, dasare malam minggu atau udan tidak wayang, tetep begadang kula janurake begadang begadang. Tenan, Mbak. Dian, dasar dino malam. Yuk. Dasar dino malam minggu. Oh. Benjelan Mbak Intania. Dino. Dasar dino malam minggu. Oh. Apa iki mau begadang terus lanjute awake dhewe arep sowanan kene nang ndi nang banaran iki saka Srambakan Mengulo nyabrang Kreteg Srambakan terus ana plakat jenenge Pantai Trisik ke arah kiri ning dalane rada brendul-brendul muga-muga terus didandani mula nek kowe numpak motor aja nanti ninggal aku mula diaturake aja ninggal aku motor.
Dadak karo aja ngeke apa meneh. Iki awak dhewe kuwi nang lor pantai Trisik, dasare pantai Trisik kuwi kok dadi papan pariwisata. Nek aku eling penyu-penyu sing mapan ana ing pinggir samudra kudu tetep dijaga. Mergo kene iki pancen dadi papan pariwisata mula ora gelem mokal. Nek saben-saben dina minggu iki dalane sok digo wirani kula jantrake wirani karo sing ndang sapa. Gumun karo tak papang iki lho. Heeh. Atase bukan pemendang jengkot. Ning rasane iki kendang sepuluh-puluh kok iso dimainke. Heeh. Mulane kok mripatmu karo aku to plerak-plerak. Nah, nek karo ndang iso dileraki. Bae wektu kaya bandeng iki wis oleh telok lagu kula tuh dislendrokke. Heeh. Karena mendak meneh. Ora. Nek diduruti ora ono enteke ngene iki. Dandare nyambut gawe di 10 kanca-kanca sing trapel-trapel cukat dinas. Yo kae kakekne kok mau lunga sila iki bareng kudu kok nggawa bayi iki dek anak sapa ya kok. Kok bapakne apa bapak kok kunjul iki monggo nggo bayi jak anak sapa ya. Aku ya gumun. Monggo kok iso mati anu menang-menang lho. Kok gagal ae anak hasil selingkuh lho. Ya ora kok. Bapak ki wong resik kok ya. Resik apa? Nah resik anu mandel apa iya. Nganggo apa terus nganggo ketawa sing gaweanku dhewe siaran semenku. Kok aransemen kok ayo yen almarhum Pak Dono ki tau gawe ketawang elon apa suluk elon-elon kae terus didadekke ketawang. Aku tau gawe
nek cara yojo suluk tinggi tunduk gagating arane tak gawe alang yo yen sok diru ana Budisena saiki ana dandut jenenge dandut Porangira mau suwe dilakoke biru sport iki tak gawe kenalan kaya apa mongko ra latihan wis percaya karo Mas Papan tak kanca iki biji inovasi mesti wis dadi coba tak dikane celuk mesti kanca-kanca mburi ibarat ngono karo kanca-kanca mburi Mas Papan CS mesti langsung tanggap surup surya wangine wis tako pripatku